ngertimu. Sponsor-sponsor dari Jakarta, MTU. Oh, MTU pabrike Swargi Pak Kondang Sutrisno. Oh. Terus Yayasan Putra Pendowo. Oh. Saiki sing nyekel anak lanang Iwan Putra Swargi Pak Kondang. Wow, ngono. Dadi kerjasama nek ora sponsor ngono kuwi kene iki ora iso wayangan. Wow. Mergo sing ngasta ning kene iki do mumet. Wow. Iya. Mula wayang Jawa Tengah malam Jumat Kliwon, Taman Budaya Jawa Tengah, Dinas Kebudayaan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Provinsi Jawa Tengah. Wow. Ya ana tamu undangan. Tamu undangan ya ana, Nduk. Sapa wae. Sing tak ngerteni Kepala Dinas Kebudayaan dari Wisata dan Ekonomi Kreatif Jawa Tengah, Bapak Dr. Insinyur Hanung Triyono MSI. Wow. Ya. Angka loro Bapak Kepala Taman Budaya Jawa Tengah, Bapak Sugiarto SPD MPD. Wow, ngono. Angka telu Bapak Kasubag Tata Usaha. Oh. Ya kuwi Bapak Hermanto ST. Ya. Angka 4 Ketua Harian Pepadi Jawa Tengah, Bapak Profesor Dr. Widodo Broto Sejati SSN MSN. Wow. Bapak Widodo. Kurator pedalangan, Nduk. Kuratore sapa? Siji ya kuwi Bapak Dr. Bambang Suwarno Eskar M Hum. Oh. Kuwi kurator pedalangan. Sing angka loro kadangku sepuh Mas Purba Asmara Eskar MSN. Tim kreatif Taman Budaya Jawa Tengah, Pamong Budaya. Ya kuwi sedulurku tuwa sapa? Mas Kiki putra saka Buderum. Jakarta nganti direwangi kondur njaluk lakone Swargi Ki Mujaka Jaka Raharja. Wow. Dadi iki lakone Swargi Ki Mujaka Jaka Raharja iya menghormati utawa mengenang lakone Ki Mujaka Jaka Raharja lakon Semar Bangun Gedhong Kencana. Wow. Nek umume Semar Bangun Kahyangan. Ning nek Swargi Pak Joko Semar Bangun Gedhong Kencana. Oh ya. Matur nuwun ya, Mas. Awake dhewe katimbangan kanthi kanca komplit Bima Laras. Oh ya. Seniwati ya siki. Iki grup iki siki grupe, Nduk. Wah ngono. Grup Bima Laras iki. Enek sing stuwik ngono. Ini jane sing nom, ya. Enek sing bagus, ini ya enek sing welike. Wah. Sing elek sapa? Mbah Lasiman. Yang anggere dikirimi karo gambar karo sing nyaron jenenge Sabdono. Aku iki ngene iki ora mudeng. Wah, grup. Heeh. Gambar sing ra genah-genah kuwi kok. Iya, Mas. Iki Seniwati ditepunke Mas Siji Mbaka Siji lan engko karyane Mbah Joko ya karyane Bapak Mujaka Jaka Raharja saha karya Ki Mantep Sudarsana. Heeh, engko ya diaturke. Heeh, sadurunge ngaturke lagon coba tepungno Siji Mbaka Siji. Wiwit sing saka pinggir dhewe kae, Nduk. Ya. Kae asmane Mbak Endang Purwanti sarjana seni pidalem ing Sukoharjo Makmur. Wow, Sukoharjo. Sukoharjo Makmur kuwi sarjana seni. Nah, sisi tengene kae Mbak Marika saka Mojo Gedang Kota Karanganyar. Ya juga sarjana seni malah ke PNS, Nduk, guru SMP. Wow, guru SMP. Wah, kuwi ya sarjana lho, Nduk. Kuwi biyen ngisi jurusane pedalangan. Ini malah dadi sinden. Jurusan pedalang kok dadi sinden iki ya lakon iki lho. Ya. Sapa ya kuwi Marika? Ya, sisi tengene kae saka Kota Ngawi. Oh, Kota Ngawi. Mbak Rizky Mes Gester Seni.